Carlo. Sì. No. Ana peso no an. Nah, tiga pakane pitik. Tipe lho ya. Tipe nak. Kok disalap? Gak dimakan. Mbak. Kae bedane kono. Emak to lek nyrumboke. Oh, emak. Heeh. Melok-melok Arbi. Anu bayake kematan mentili nek bengi lala aku ngene. Mentili. Kae lo bedane kono kae. Ning kono jemuken kae bedae. Nyau utang no. Ngapun dinae. Dari pentol, dari rista lo. Dari ini di kayak siapa kui? Kayak Mas Rido dibuka Uti kon buka nih kan? Tangan Uti reket, mari ngalu pelok. Kayak ibu kon buka nih kan? Dang. Kayak lo kon buka nih bu kayak lo? Iya, benar tadi duit. Arlo. Lo. Kono ndelok mbek, ndelok mbek. Hah? Kae lho. Jok ning kono. Mbek kecil. Rene. Rene, Rene, ini gini. Mama di jambu ini.
Jaluk ora? Iki lho dibenakno sik bajune. Loro ae.